Menika mangke badhe dipun acarani para pambiwara. Nun sewu, menika kula tepangaken pambiwara menika kakak-kakak kelas panjenengan, nggih, senior-senior. Ingkang angka setunggal menika iki sing saking mriki nggih. Bapak Slamet Mujiono katuran. Nah, Bregodo 26. Monggo ingkang tengah, ingkang ibu ingkang cantik, ya ingkang ayu dhewe. Lah niku Ibu Muti Atin Kolisah. Menika Bregodo 3.1. Lagi anget nek wingi. Nggih, katuran nggih. Ingkang setunggal pambiwara kondang niki. Wong Jaken tanggane Wiwin. Wong Jaken Mas Bagus Suntara. Bregodo 27. Biyen nggih kita jenengan gentenan. Ngoten. Menika mangke badhe nyarengi panjenengan wisudan wonten pendopo. Lah menika dipun gladi. Ajeng yo ngono. Ora kok terus culno mboten supados mangke dipun pirsani sae. Alhamdulillah. Lah ingkang nyiter nggih lagi sinau terus nggih Bregodo 31. Mas Basiren ya, Mas Basiren menika Bregodo 31. Ingkang nder iki ya Bregodo 31. Mas apa? Mas Budi ambano lali. Lah murid pirang-pirang ewu nggih, Mas Budi kalian dipun dijombani iku diiringi Bapak Sutarmen menika Dwija Permadani Kabupaten Pati ugi Pamong Permadani Kabupaten. Menika panjenengan dipun rawuhi dening para Pamong menika Pamong sedaya, Pamong Permadani Pati. Mas Seno menika lajeng Mas Suwito, menika nggih menika Pamong. Rama Prastya nggih Pamong. Lajeng Mas Karnata Pamong sedaya menika ngrawuh wonten mriki. Jenenge panjenengan mau sing sepuh-sepuh gitu serkep-serkep ini kok supaya Pak Permadani Pati itu memang benar-benar bagus. Nah, outputnya itu diharapkan untuk menjadi yang bagus aja nganti mau metu Permadani kok aku gak iso. Jamblo yang mlayu nang mbahno ya ora apa-apa nek ngono ora ngerti nggih. Alhamdulillah. Monggo dipun wiwiti nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu yang sami pinanggih widodo niring sampikala. Nuwun dumateng para kadang sedaya, lajeng kemawon supados mangke enggal gledhen. Bilih menika gledhen ingkang meh jangkep. Janipun dereng saged dipun sebat jangkep awit wonten paraga ingkang ugi dereng jangkep. Upaminipun mangke ingkang asta pataka. Cak-cakanipun mangke ngaten. Terus wisudan menika dipun pantha dados kalih perangan. Ada 2 kelompok, 2 agenda, nggih. Ingkang sepisan menika pra acara nggih awalan. Menika dipun awali mangke rawuhipun para tamu sedahan, tamu undangan lenggah rumiyin, lajeng para kadang yang winisuda mangke wonten njawi rumiyin barisipun ngajeng mangke ingkang asta pataka Permadani, lajeng wikingipun ingkang dipun wisuda. Sasampunipun menika sawigoing gati siyaga nembe dipun purwakani dening kadang pambiwara. Nggih. Nika terus mangke namung cekap biawara bilih tata cara wisudan ing ratri ingkang indah menika kapantha dados kalih. Sepisan pra acara kawitan saking manjinging para kadang winisuda wonten palenggan piniji. Lebetipun katata ingkang asta pataka
Lajeng para kadang yang winisuda. Sasampunipun menika wonten aba-aba menika mangke iringanipun ngersakaken napa kalau mangke? Kebogiro kemawon Pak Tarmin nggih. Nek kebogiro mangke mawi rekaman apa menika saged? Oh, rekaman. Cawis ki Mas Andi. Nggih menika kebogiro sedaya sampun pebet tetep kebogiro ngumandang mangke dipun susul rawuhipun Bapak Bupati kalian para pengageng saking Permadani pusat wilayah ugi pengageng saking DPD sejaipun menika wonten saking BPD EB napa nika DPD nggih DPD Pati Jepara Kudus Grobogan Blora Rembang hari mlebet Pati Raya nggih sedaya mlebet lenggah gending suwuk lajeng Gambyong Parionom mangke dipun acarani janipun nggih para tamu lenggah hanyarengi suing gending lancaran kebogiro mandeg plek dipun setelke napa nika Gambyong nah kersanipun saged nepangaken mangke dipun paringi napa nika odo-odo te pengantar salajengipun bisungsun langen beksan Gambyong Parionom sakingipun Mas Andi dipun cerat sampun ya dipun pangarsani nggih cek ingkang asta pataka dipun wakili sinten rumiyin monggo menawi Jawi sampun siaga mangke paring dawuh cek mohon Mas Andi sampun nggih lajeng gendhingipun dipun siapke nggih Mas Dara gendhingipun dipun caosaken sampun pambiwara ingkang perangan A monggo dipun waos sing cetha alon-alon monggo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para tamu kakung Mbah Putri ingkang minulyang budi, urut roncening tata cara ing ratri menika kapontho kalih perangan ingkang sepisan winastan purwa acara perangan kalih mirunggan wisudan ing pangajap wiwit purwa madya dumugi purnaning gati sanetiyasa kasembadan lulus raharja niskala sumangga pinurwakan kanthi waosan basmalah bismillahirrahmanirrahim pratandha purwa acara sawega ing gati pramila tinengeran manjinging siswa winisuda tumuju palenggahan dene lumaraping kirap manjing katata kanthi urut paraga ingkang asta Pataka Permadani sinambung para siswa ingkang winisuda katur para kadang wira pradonga sumangga ndherekaken kanthi ungguling gending pangiring lancaran kebogiro laras pelok patet barang
Salajengipun penjabat Bupati Pati tuwin para tamu kinurmat siaga rawuh ing sasana wisudan pramila nggih sepatus nggampelaken yaganipun mboten gentas-gentas gending. Menika mangke menawi Pak Bupati wingking menika sampun siaga panjenengan tetep jumeneng. Ning ketoke kok sing ngguri ana ngguri niku pringgitan nggih. Pringgitan. Nika kok Pak Bupati niku tasih janjane wis budal sok wonten napa wonten telepon napa-napa isih sing ngendika. Mangke napa nika gendinge mandeg jenengan lenggah. Nih, jenengan lenggah. Nanging nek Bupati sampun siaga jenengan dugi ngriki salajengipun Bapak Bupati saha tamu kinurmat kula dherekaken lumebet. Ngoten nggih. Monggo. Gendinge ajek nggih, Pak. Oh, ganti gending nggih monggo. salajengipun penjabat Bupati Pati tuwin para tamu kinurmat siaga rawuh ing sasana wisudan. Iki penjabat yang ketika PJ. Penjabat ketika dulu PJ. Monggo Pak Bupati. Halo Pak Bupati, monggo. Nggih, monggo. Pak Bupati, monggo. Monggo. Gending cekap gending ya, monggo. Hayarengi suwuking gending para tamu katuran lenggah ing palenggahan sakawit. Kawis tinggal para tamu sinedahan sampun satata lenggah. Salajengipun pisungsung langen beksan gambyong parianom ingkang katindakaken dening para kadang saking SKB Kabupaten Pati dipun pangarsani dening Ibu Sri Kartini Magister Pendidikan saha kagladi dening Mbah Nohedi kanthi mardu mardikaning tias sumangga nun kula dherekaken sugeng hamirsani. Prememori. Monggo benjing pambiwara nggih ngaten ampun ngantos lingak-lingu angger bar iki engko mesti aku tak cawisno iki ngaten nggih. Nggih. Mboten usah iki aku apa ora iki? Aku iki ora entuk ngono kae sesuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun tentrem rahayu nugroho sih wilasaning Gusti ingkang Maha Welas Maha Asih sanityasa langgeng lumintir miwah lumantar tumedak tumandu kajiwa kasarira wonten ing jiwangga panjenengan sedaya lan kula lumepira dumateng para kateng sedaya waratin sagung dumadi rahayu raharja niskala satuhu. Salajengipun tumapak adi cara mirunggan wisudan katur dumateng para tamu sinedahan ingkang satuhu pantes hanampi sagunging pakurmatan. Bupati Pati Bapak Chandra, Komandan Kodim Kabupaten Pati, Kapolresta Pati, Pangarsatama Dewan Pengurus Pusat Permadani, Pangarsa Dewan Pengurus Wilayah Permadani Provinsi Jawa Tengah, Kepala Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kabupaten Pati, Kepala Dinas Kepemudaan, Olahraga dan Pariwisata Kabupaten Pati,
Kepala Badan Kesbang Pol Kabupaten Pati, Kasat Pol PP, Kepala Dinas Kominfo, Ketua DPRD Kabupaten Pati, Pangarso Dewan Pengurus Dewan Permadani Pati Kabupaten Pati, Kabupaten Rembang, Kabupaten Blora, Kabupaten Grobogan, Kudus, Soho, Kabupaten Jepara. Dumateng para kadang wisuda saha kaluwarga ingkang satu bagya mulya sarta para ingkang samya rawuh ingkang boten sinebat kanthi piniji-piji sadaya kula hormati. Langun rumiyin sumangga hangaturaken puja puji syukur kunjuk ngarsa dalem Gusti ingkang murbeng dumadi saha welas moho asih inggih awit lumebering sih kanugrahan ingkang awujud kawilujengan karahayon tuwin kabagas sarasan sayekti ing titi kalenggahan menika panjenengan sedaya miwah kula saged nyawiji kempal manunggal wonten ing sasana wisudan ngriki kanthi rahayu tanpa reridu wilujeng tanpa pambeng widodo niskala satemah ambabar bingar. Hanenggih kaleres ing ari pinilih ditepal guna kadite surya kaping gangsal Juli warsa 2026 mapan wonten ing madyaning pendopo Kabupaten Pati keadanan adicara wisuda Purnawiyata pawiyatan permadani tuwin pamedar Sabtu permadani Kabupaten Pati bergoto 3 dosa kalih. Pramila sumangga para tamu kula dherekaken lenggah kanthi mardu martikaning tias ngantos paripurnaning adicara wisudan nuwun. Para tamu ingkang satuhu winantu ing suka rahayu. Tata cara kaeka hanenggih lagu Indonesia Raya ingkang badhe dipun pandegani dening Ibu Dr. Anda Istiana Magister Pendidikan. Pramila katur dumateng para tamu katuran jumeneng. Pre-memori Purna lagu Indonesia Raya para tamu katuran lenggah ing palenggahan sakawit. Salajengipun sinambung mangastungkara pramila kasuwun dumateng priyagung ingkang tuhu lebdo mewah putus ing reh pandonga Bapak Haji Muhammad Solikul Hadi Sarjana Pendidikan sumangga nun kula dherekaken. Para tamu kakung miwah putri ingkang satuhu cinaket nugrahaning Gusti. Keparengna hanglangjengaken laksitaning tata cara angka dwi. Nun inggih atur palapuran tuwin pambagya harja saking pangarsa permadani Kabupaten Pati. Dumateng Bapak Subawi Magister Pendidikan ingkang kepareng jumeneng kakanthi dening Bapak Harsono Sarjana Pendidikan Islam saha Bapak Siswanto. Sawetahipun kalodhangan nun kula aturaken. Miyahipun mangke diring srebak ngaten nggih. Nggih. Yoganipun dipun anu Pak, dipun careti nggih Pak Tarmen nggih. Monggo. Pre-memori. Sangya para tamu sinedahan ingkang satuhu karem ing reh lestarining budaya adiluhung. Tata cara wus handungkap ingkang angka 3 anenggih kepiyakan panembrama ingkang dipun paragani para kadang siswa permadani bergoto Dwi Trinisat. Menika tondo yekti tetinggalan asiling seserpan sekar so gending ing pawiyatan panatacara tuwin pamedar Sabtu permadani Kabupaten Pati. Kanthi bingah mardikaning tias sumangga nun kula dherekaken sugeng hamirsani. Lah menika menawi wonten ngaten lajeng panjenengan bidal tumuju wonten ing panggung ngaten mari para kadang mlampahipun dos pundi Mas perlu gladen apa mboten nggih?
Nggih. Monggo. Kanthi bingah mardikaning tias sumangga nun kula dherekaken sugeng hamirsani. Caren telapak monggo Pak Tarmin dipun. Gendenge. Gendenge sing ngendheke sapa iki? Pak Tarmin nyontoni carane sembah kalbu, Pak. Monggo. Sesuk niku mandheke mboten ngoten niku nggih. Keplakane kendangan pripun, Pak? Apa dung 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 entak dung sembah kalbu gereng ngono apa piye niku? Lah nggih suwuke piye sinten sing ngendang ah? Lah niku diwarai. Nek pas ana kendangan ngene lho, jenengan sembah kalbu. Monggo jenengan mriko. Nah, pas terakhir piye? Pas terakhir Mas Hendra. Gerung sembah kalbu baleni ngoten lho. Monggo sing pas pungkasan nggih. Pun awas. Nah, di pas kegong nggih. Tlak jelekur dasar ya. Anu Mas. Mohon nggih. Nenggo carane sembah kalbu, nek bareng nyembah kalbu terus pripun Mas? Contone Mas. Jelekur terus buka set. Nggih, monggo.
carane buka. Set. Sampun. Si bingung, kurang kompak. Baleni Mas ya. Nah, wis nganggo. Awas. Sembah kalbu, dengek, buka. Set. Nah, sing bawa kok jadi digoleki. Siapkan pakai yang wireless bro. Gitu ya. Mas Hadi. Maju sudah bawa, langsung pakai. Belakangnya mic di bawah. Ya. Dengan tekan anggo kok. Luah. Oke, dari sini memang. Ulangi. Mas Akbar ya. Mas Akbar tetap dari belakang. Panjenengan yang geser. Pripun dilatih buka nggih, sembah kalbu buka nggih. Monggo Mas Ndra. Monggo. Gending pungkasan tapi tipone motivot nggih. Jegur sembah kalbu carane buka sing kompak. Monggo. Ya siap. Kempit sih, Mbak. Buka. Pak bareng. Dengake pas Ting. tibane balungan. Nggih. Deng. Wonten ting jenengan dengek. Jengek. Diluke bareng gong. Mohon buka. Mas Akbar maju. Bon. Oke. Lanjut Mas diajar Bapak. Wijelingkang kini tomorwani wicareng raos manganjali jumbuh ing batine sakuntara siswa permagati
Mohon dibaleni carane ngrucat. Cakepan pungkasan nggih. Tambahke plek plek plek. Ampun lingak-linguk. Mengguri sing ukut ngaten lajeng pambibara nglajengaken atur uninga saksampunipun manembromo kasuwun para kadang siswa tetep jumeneng awit kalajengaken tata cara angka catur inggih wisuda purna wiyata siswa permadani Kabupaten Pati Bergodo Dwi Trinisat wondene cakanipun tata cara wisudan ingkang kapurwakan maos serat kekancingan siswa Winusuda Bergodo Dwi Trinisat dening Kanjeng Raden Haryo Seno Hadiningrat. Ngaten iki Mbah No mangke majeng maos nggih Mbah nggih. Monggo. Purna maos serat kekancingan kalajengaken sabda wisudan katindakaken dening pangarsa Dewan Pengurus Wilayah Permadani Jawa Tengah Bapak Sucipto Sarjana Pendidikan. Katur dumateng para tamu katuran jumeneng. Ngaten ampun majeng. Menika rak sok lenggahipun dangu lampun majeng terus jenengan ngabani. Katur dumateng para tamu katuran jumeneng. Kanthi menika panjenengan kula wisuda baleni aja glangsaran. Nggih. Gamelane fokus. Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi menika panjenengan kula wisuda. Nggih sembahipun kawit jreng ngantos telas nembe jengengek bareng. Wangsul malih. Larang iki. Kanthi menika panjenengan kula wisuda. Matur nuwun. Ya pambibara. Purnaning sabda wisudan sumusul prasetya Trinity Yogya katindakaken dening Ibu titik-titik jumenengipun kaapit dening Ibu titik-titik saha Ibu titik-titik. Trinity Yogya ingkang maos mangke Mbak Nesya, pangapitipun Mbak Mia kalih Mbak Sekar. Purnaning sabda wisudan sumusul prasetya Trinity Yogya katindakaken dening Ibu Nesya Wulan Setyaningsih Sarjana Pendidikan jumenengipun kaapit Ibu Naryati saha Ibu
Yunia Hartiyanti. Trinity Yogyo Hamemayu Hayuning Sasomo dados juru ladosing bebrayan ingkang sae sadengah pakaryan sageta tansah ngremenaken tiyang sanes. Ulangi. Lancaran Permadani Kuncoro. Permadani binure mure lestari Dumateng para tamu katuran lenggah. Sasu ing lancaran Permadani Kuncoro sinambung tata cara panyangsangan samir saha panugrahan partisara. Perlu kawuningan inggih karana ngemong ing swasana pramila cak-cakanipun kadamel kalih pontho. Pontho sepisan saking DPW Permadani Jawa Tengah Bapa titik-titik dipun dherekaken Ibu
saha ibu Pondok kalih saking DPD Permadani Kabupaten Pati nun inggih Bapak Subawi Magister Pendidikan dipun dherekaken ibu saha ibu Sasampunipun samudayanipun kawistara sawega ing gati kanthi binarung swaraning pradangga ingkang munya hangrangin keparengna hangaturi para kadang ingkang winisuda. Ingkang sepisan Ibu Sumiati sarjana pendidikan pidalem Dusun Ngablak Celuak Kabupaten Pati pakaryan guru. Ingkang kaping kalih Ibu Dwi Husna Maulidar sarjana pendidikan magister pendidikan ingkang pidalem saking Dukuh Bangkol Dusun Purwokerto Timur Kecamatan Tayu Kabupaten Pati. Nurhana Dewi Supriyanti sarjana pendidikan pidalem Dusun Telogomojo Batangan Pati pakaryan guru. Rita Supriyatin pidalem Dusun Tambak Romo Kecamatan Tambak Romo Kabupaten Pati pakaryan wira swasta. Aning Sulistyaningsih ahli madya pidalem Dusun Poh Gading Kecamatan Gembong Kabupaten Pati pakaryan wira swasta. Mia Ayu Setiani sarjana pendidikan guru pidalem Dusun Taman Sari Kecamatan Telogowungu Kabupaten Pati pakaryan guru. Heni Setiawati pidalem Dusun Sitiluhur Kecamatan Gembong Kabupaten Pati prakaryan wira swasta. Prihartini sarjana pendidikan pidalem Dusun Telogorejo Kecamatan Telogowungu Kabupaten Pati pakaryan guru. Nesya Wulan Setyaningsih sarjana pendidikan pidalem Dusun Karang Kecamatan Juwana Kabupaten Pati pakaryan guru. Suci Pratiwi sarjana pendidikan pidalem Dusun Keburomo Kecamatan Tayu Kabupaten Pati pakaryan guru. Winarsih sarjana pendidikan pidalem Dusun Lundo Kecamatan Jagen
Kabupaten Pati, pakaryan guru SD. Suryani, sarjana seni, pidalem dusun Semampir, Kecamatan Pati, Kabupaten Pati, pakaryan swasta. Hani Sukmawati, sarjana pendidikan, pidalem dusun Winong, Kecamatan Pati, Kabupaten Pati, pakaryan guru SD. Hestina Anis Farihatin, sarjana pendidikan, pidalem dusun Gabus, Kecamatan Gabus, Kabupaten Pati, pakaryan guru. Naryati, pidalem dusun Gembong, Kecamatan Gembong, Kabupaten Pati, pidalem ibu rumah tangga. Yunia Hardianti Indri Wisundani, sarjana pendidikan, pidalem dusun Guwo, Kecamatan Telogowungu, Kabupaten Pati, pakaryan guru. Erlangga Mega Pratama, pidalem Dukuh Bertek, dusun Dadirjo, Kecamatan Margorjo, Kabupaten Pati, pakaryan seniman. Eko Hadi Sisnoto, sarjana pertanian, pidalem dusun Sambirejo, Kecamatan Telogowungu, Kabupaten Pati, pakaryan ASN. Prasetyawan, sarjana pendidikan Islam guru, pidalem dusun Mojo Lampir, Kecamatan Jaken, Kabupaten Pati, pakaryan guru. Supriyono Ahli Madya, pidalem dusun Sukoharjo, Kecamatan Wedari Jaksa, Kabupaten Pati, pakaryan wira swasta. Surono, pidalem dusun Angkatan Lor, Kecamatan Tambak Romo, Kabupaten Pati, pakaryan swasta. Zabidi SPMT, pidalem dusun Telutup, Kecamatan Trangkil, Kabupaten Pati, pakaryan PNS. Surono, sarjana hukum, pidalem dusun Samirejo, Kecamatan Gembong, Kabupaten Pati, pakaryan pensiunan. Rizky Adi Supriyanto, sarjana pendidikan, pidalem dusun Sarirejo, Kecamatan Pati, Kabupaten Pati, pakaryan perangkat desa. Sutrisno, sarjana teknik, pidalem dusun Poh Gading, Kecamatan Gembong, Kabupaten Pati, pakaryan wira swasta. Dwi Rugianto, pidalem dusun Sambirejo, Kecamatan Gabus, Kabupaten Pati, pakaryan perangkat desa. Ngatini, sarjana komunikasi, pidalem dusun Tambah Mulyo, Kecamatan Gabus, Kabupaten Pati, pakaryan staf Disdikbud Pati. Arya Wijayanti, sarjana pendidikan, pidalem dusun Kalikalong, Kecamatan Tayu, Kabupaten Pati, pakaryan guru. Siti Nurul Khairiyah, sarjana pendidikan, pidalem dusuh Duko Mulyo, Kecamatan Jagenan, Kabupaten Pati, pakaryan guru. Muktiana Sekartri Julianti SM, pidalem dusun Panjunan, Kecamatan Pati, Kabupaten Pati,
pakaryan swasta. Supriyati Pidalem Dusun Gunung Sari Kecamatan Telogowungu Kabupaten Pati pakaryan muang. Atik Sumiati sarjana ekonomi Pidalem Dusun Kutoharjo Kecamatan Pati Kabupaten Pati pakaryan swasta. Kartika sarjana pendidikan Pidalem Dusun Kosean Kecamatan Gabus Kabupaten Pati pakaryan guru. Niken Ayuning Tias SIP Pidalem Dusun Sumberagung Kecamatan Jaken Kabupaten Pati pakaryan staf Disdikbud. Hamdani Widyatmoko sarjana komunikasi Pidalem Dusun Tambah Mulyo Kecamatan Gabus Kabupaten Pati pakaryan wira swasta. Aridrin sarjana hukum Pidalem Jalan Tunggul Wulung Dusun Puri Kecamatan Pati Kabupaten Pati pakaryan PNS. Minan Fadli Pidalem Dusun Bulumanis Lor Kecamatan Margoyoso Kabupaten Pati pakaryan perangkat desa. Haryono AMA Pidalem Dusun Bumi Harjo Kecamatan Winong Kabupaten Pati pakaryan wira swasta. Nur Syafiq Pidalem Dusun Kesambi Kecamatan Mejobo Kabupaten Kudus pakaryan wira swasta. Suntoro Pidalem Dusun Kertomulyo Kecamatan Trangkil Kabupaten Pati pakaryan wira swasta. Syukron Makmun sarjana pendidikan Pidalem Dusun Minto Basuki Kecamatan Gabus Kabupaten Pati pakaryan guru. Ahmad Sulardi sarjana pendidikan Pidalem Dukuh Gempol Dusun Margomulyo Kecamatan Juwana Kabupaten Pati pakaryan wira swasta. Abdullah Husin sarjana pendidikan Islam Pidalem Dusun Margoyoso Kecamatan Margoyoso Kabupaten Pati pakaryan guru. Mustofa Pidalem Dusun Wonorejo Kecamatan Telogowungu Kabupaten Pati pakaryan wira swasta. Ulil Albab Pidalem Dusun Lahar Kecamatan Telogowung Kabupaten Pati pakaryan staf Kodim. Sugiono Pidalem Dusun Ketanggan Kecamatan Gembong Kabupaten Pati pakaryan karyawan. Suparman Pidalem Dusun Kropak Kecamatan Winong Kabupaten Pati pakaryan karyawan swasta. Suyono Sumadi Pidalem Dusun Sendang Agung Kecamatan Kaliori Kabupaten Rembang pakaryan karyawan swasta. Aan Prasetyo Budi Utomo sarjana pendidikan Pidalem Dusun Gabus Kecamatan Gabus Kabupaten Pati pakaryan guru. Zarokim Pidalem Dusun Keboromo Kecamatan Tayu Kabupaten Pati pakaryan nelayan. Bagus Sidik Pamungkas sarjana pendidikan Islam Pidalem Dusun Semirejo Kecamatan Gembong Kabupaten Pati pakaryan guru. Muhammad Akbar Nur Iswanto sarjana seni Pidalem Dusun Kutoharjo Kecamatan Pati Kabupaten Pati pakaryan freelance. Muhammad Burhan Abdurrahim sarjana hukum Islam Pidalem Dusun Wangunrejo Kecamatan Margorjo Kabupaten Pati pakaryan guru. Wahid Hasim SM Pidalem Dukuh Karangdowo Dusun Kutoharjo Kecamatan Pati Kabupaten Pati pakaryan perangkat desa. Halimi sarjana ekonomi syariah
Pidalem Dusun Sidomukti Kecamatan Margoyoso Kabupaten Pati pakaryan wira swasta. Kundono sarjana pendidikan magister pendidikan guru Dusun Geneng Mulyo Kecamatan Juwana Kabupaten Pati pakaryan guru. Sugiono Pidalem Dusun Tanjang Kecamatan Gabus Kabupaten Pati pakaryan wira swasta. Epafras Faris Kurniawan sarjana pendidikan Pidalem Perum Sukoharjo Indah Kecamatan Margorjo Kabupaten Pati pakaryan tentor bimbel. Asrori Pidalem Dusun Payak Kecamatan Celuak Kabupaten Pati pakaryan wira swasta. Khairul Anam Basudewa sarjana pendidikan Pidalem Dusun Jatimulyo Kecamatan Wedari Jaksa Kabupaten Pati pakaryan guru. Sulaiman Pidalem Dusun Ngemplak Kidul Kecamatan Margoyoso Kabupaten Pati pakaryan wira swasta. Sukes sarjana pendidikan Pidalem Dusun Gajah Mati Kecamatan Pati Kabupaten Pati pakaryan guru. Ahmad Alvin Kurniawan Pidalem Dusun Sumberjo Kecamatan Jaken Kabupaten Pati pakaryan seniman. Kostadi Pidalem Dusun Gembong Kecamatan Gembong Kabupaten Pati pakaryan wira swasta. Ngadiman sarjana hukum Pidalem Dusun Sukokulon Kecamatan Margorjo Kabupaten Pati pakaryan perangkat desa. Jasmoin Pidalem Dusun Tanjang Kecamatan Gabus Kabupaten Pati pakaryan karyawan swasta. Agus Prawira sarjana pendidikan Islam Pidalem Dusun Sekarjala Kecamatan Margoyoso Kabupaten Pati pakaryan perangkat desa. Muklis Pidalem Dusun Tawang Harjo Kecamatan Wedari Jaksa Kabupaten Pati pakaryan perangkat desa. Huda Ahmad Fauzan Pidalem Dusun Dadirjo Kecamatan Pati Kabupaten Pati pakaryan wira swasta. Bambang Sutresno Pidalem Dusun Kayen Kecamatan Kayen Kabupaten Pati pakaryan wira swasta. Suprat Pidalem Dusun Gembong Kecamatan Gembong Kabupaten Pati pakaryan wira swasta. Sasuwuing gending ingkang kapireng kawrenyan kasembatan lulus raharjo niskala wisuda Purnawiyata salajengipun tata cara angka panca anggih atur panuwun siswa winisuda ingkang dipun suli dening Bapa titik-titik jumenengipun Bapa titik-titik Ibu jumenengipun Ibu titik-titik kapit dening Ibu titik-titik saha Ibu titik-titik. Sumangga nun kula dherekaken.
Paripurna atur panuwun siswa sinambung atur tondo. Para adilenggah ingkang satu kepak ing berkah hanetepi laksitaning tata cara angka sat. Kasuwun paring sabda pangandikan hanenggih pangarsatama Dewan Pengurus Pusat Permadani Bapak titik-titik. Jumenengipun kadharaken dening Ibu titik-titik saha Ibu titik-titik. Pre-memori. Paripurna atur panuwun siswa sinambung atur tondo tresna tali asih saking siswa winisuda ingkang dipun sulihi Bapak. Mohon nggih menika kantun sesorah saking Bupati kali saking di PP mboten perlu menika awit ingkang ngapit dereng sinerat. Mila saya menika monggo ditutup ya. Pamungkas ya. Nggih. Mangke sak samenipun pinungkasan kanthi panutup dipun lajengaken gelar foto. Foto menika nggih kersanipun mangke saged tumata kanthi sae. Ingkang wajib mangke wonten 3 pontho, wonten 3 perangan. Monggo. Wonten 3 perangan saking Bapak Bupati dipun dherekaken para tamu kinurmat pengageng saking DPP, DPW, DPD ing Pati Raya. Salajengipun mangke lengser beblih kalajengaken saking Bapak Bupati sareng kaliyan para kadang siswa menawi Pak Bupati tasih kersa foto beblih boten selak napa wonten pakaryan sanes. Mangke beblih wonten pakaryan sanes badhe wonten paring dawuh saged ugi mangke dipun walik nika ngaten panjenengan tetep wonten ing Palenggan Pak Bupati ingkang jumeneng ngungkuri panjenengan. Mangke panjenengan saged dipun foto sedaya menika njumbuhaken kaliyan kawontenan. Salajengipun foto merdeka mangke sawetahipun dipun iringi mawi kerawitan. Kerawitanipun nangkap saking pundi to? Krida laras saking pundi to? Oh, permadani piyambak nggih. Monggo. Malah pun lunas ya, Pak. Monggo. Nun sewu badhe matur Bapak. Bilih pawiyatan bergojo 3 dasa kalih sampun paripurna. Kula laporaken. Saderepun kita ngakhiri saderepun panjenengan sedaya ngakhiri pawiyatan monggo sami manembah wonten ngarsaning Allah Subhanahu wa taala miturut kapitayanipun piyambak-piyambak. Dumateng sedherek pawiyatan kula aturi jumeneng. Manengku puja kawiwitan. Manengku puja purna. Monggo sami kundur. Sugeng kondur sederek. Aku ndongan kok.